Enggak malah bingung. Aku bintang tamu kita dari Bogor. Tangan kita sambut Kang Sendro. Cak Komet, Cak Komet. Assalamualaikum, selamat malam Sugeng Dalu, Mbak Cangik, Mbak Limbo. Sugeng Dalu, Waalaikumsalam, Sugeng Dalu. Wah, alhamdulillah luar biasa malam yang spektakuler pada pagelaran Dalu punika. Yes. Dalam acara peresmian Bob Hotel kalian Rojo Mokso dan juga Indomaret. Nah, gak peresmian niko to Mas iki sedekah bumi yo yo. Rasane aku kata, "Oh, nggih sedekah bumi niki nggih." Rame lumanggah kok ya. Pripun kabare, Bu? Sehat? Yang sebelah sana sehat? Desane ndi Mas, Bro? Oh, kowe ditanggap kok ora ngerti desane. Lah wong yo ora sempat ki mau lagi. Aku wis biasa ning kene wong aku elek-elek iki wong kene kok. Aku kan anake Pak Irfan aku. Oh, anake Pak Irfan modele kaya kowe patang koi. Lah iki mbahku iki. Lah iki mbahe iki awake dhewe sadare. Lah apa mesake Mbak Dalang. Lah nyapa? Lah yo kok madhepe dadi ngono. Mas, kowe kok iso ngau gambar. Lah wonten anak Irfan. Nggih. Aku langsung dibutuh kowe. Lah kula kok kanggil kula sugih niku kula lakoni bapak ya, Pak. Aku udah butuh dagelan ditek. Lah aduh. Lah nek ngoten niku mboten seneng kok Mbak jenengan iki. Tapi seneng aku dagelan. Lah kenging napa Mbak? Tekoni kebengen. Kula pun jam itu wonten mriki lho sampunan iki. Apa itu? Nggih leres nggih alhamdulillah Mbak Cangik Mbak Libu dalu punika saged silaturahmi wonten aladan sono kuwijanan nggih Bu nggih. Leres. Dalam acara bersih desa tawi sedekah kelurahan. Lha diaturke matur nuwun sepindhah. Nggih kula aturaken kagem panjenenganipun sedaya warga masyarakat Mas.
kaping kalih panjenenganipun Bapak Cahyo Harjo Prakoso dari Provinsi DPR Provinsi Jawa Timur, dan juga Disbudpar ingkang sampun ngadake pagelaran wayang kulit. Wah, muga-muga nderek dedonga, muga-muga Kyai Sono Kwijanan dipun paringi panjang yuswa. Nggih Bu nggih. Sebelum nyanyi-nyanyi menghibur suka parisuka, Ya. kita kompakan dulu penontonnya supaya lebih tertib. Lagi no. Mergo iki wes jan pengen ngerti bintang tamu iki. Lah nek penonton aku no penontonku panggah iki nggih Bu nggih. Gimana suaranya Bu? Boloku iki met, boloku met. Kono awakmu. Iya no. Aku di Lah kowe boloku yo ken. Wah nek kene sing nanggap VIP. ini Iki Pak BHS yo rawuh. Lah iki paling kene. Ning yo tetep kompak mriki derek-derek. Semangat Bu. Cantik. oh. Yang sebelah sana jangan mau kalah. Mana suaranya? Hei. Alhamdulillah gak main pilihannya. Seneng Bu. Seneng orang bayar. Seneng betul sampean ketemu komer. Isih kompak kene lho. Ngomong. Hei bro, Piye? enak sing tuwek bro. Sing tuwek gak ngerti ku opo. Loro lagu iki kok tetep semangat kene kok. Yang sebelah sana. Apa ya? Kowe lagi nyanyi apa ki? Ngomong. Yang sebelah sana. Wong kaya ngene kok dibanding Nyanyi rapas ngono. wong kok ngene kok di Rasane lu rasane. wong kok ngene kok dibanding asik sak lebih kompak ya mesti Masa kompak kene nggih Bu nggih. Kara-kara mriki nggih. Dasar kau keong racun. Piye? Pedhot kowe. saya minta kendangnya minta dulu kamu kendang dulu oke yang sebelah sana kita kompakan dulu nanti setelah ini kita nyanyi-nyanyi ya mas musik coba ikuti suara saya nggih yang sebelah sana lebih kompak tidak lu lagi Kowe membuktikan bahwa penduduk mriki penonton semuanya itu kelihatan kompak dan serius. Nggih, Seperti bisa Kakang Langgar Sono Kwijanan luar biasa membuktikan bahwa keseriusanipun panjenenganipun Bapak BHS dan juga Bapak Cahyo menika Bapak Kalikeng Putra sing mas karaya-raya menapa niki pirsa karo budaya Jawa Timur termasuk wayang kulit. Apresiasinya terima kasih buat Bapak DPR RI dan juga provinsi. dengan harapan nanti wayang ke depan wilayah Surabaya dan sekitarnya Betul. bapak-bapak para dalang yoga-yoga tetap eksis tanggapannya laris Amin. Amin. Mula tidak lupa dengan dalang lokal. Ya. Ini bentuk apresiasi loh Mas. Besok kalian budaya. Betul. Ini nek nanggap iki Bapak Emas Pak Irfan wis piro niki. Nek piro bae ning yo mergo kanggo desa yang sangat luar biasa iki wis ora dipikir kuwi. Ya nek Pokoknya pokoknya rasa dono weweh ya didongake muga-muga piyai kene seger waras gemari panglo jinawi. Amin. Sing tak sekolah muga-muga pinter sekolah nggih Bu nggih. Tak dongake putra-putra panjenengan mugi-mugi pinter nggih Bu nggih. Nah, ini ndongake iki sing jelas Mas. mugi-mugi sedaya sugih lomba. Pinter aminku, Bro. Pinter nggih Bu. Sugih. Oh, penting sugih. Ya penting pinter.
Omonganmu dah awakmu tekan merongos tekan kene tidak perkara sing iso bayar sugih ya. Apa iso wae tekan kene. Tapi ora ngono ya Mas, paling bangga iki nek duwe wong tuwa duwe anak iki sing pinter ngoten ya Mbah nggih. Kersane gak ngantuk tak jek. Betul. Nggih Mbah nggih. Betul. Nah iki mosok contone panjenenganipun Bapak Mas Irfan Dengan kata lain duwe anak sing pinter lebih bermanfaat. bermanfaat. Ora iso. Ora iso ki. Lho aku ki ana masjid urung dadi desaku. Iya. Ki aku nglumpukno wong pinter kecek iki kira dadi-dadi. Lho kok iso ki? Lah iya iki gak dadi berarti kan gak manfaat. Tapi aku nek ngumpulno wong sugih-sugih, masjid iki dadi semen nek sing nggawa dhewe, keramik nek sing nggawa dhewe. Iki penting. Tapi itu sik kowe anakmu sekolah ngono ki supaya nek ben apa nek ora pinter. Ben padha karo kancane wae. Besok ana kegiatan seragaman adus ya kan. Kowe iki jenenge cah kocok kok piye iki? Bener yo. Kayane mah lho rene kok kira kandhane Kowe gak usah wis-wis. nyanyi sarang. Iso. Nyon sewu ki Mas Komen identik dengan suaranya nggih Pak nggih. Nggih mboten nggih Mbak nggih. Sing jenengan pirsani wonten YouTube mesti Mas Komen suarane luar biasa. Ayo nyanyi sarang. Dhewe nyanyi nang kene padha karo Yai Segoro. Lho lagu yo Sakmene mbiyane lho mau takoki apa ngenteni diaturmu ora. lho paling gak Ngenteni sapa? ngenteni sapa? Ngenteni sapa, Bu? Kowe. Ana diri-diri. Ya paling gak kuwi seorang pelawak harus punya skill. Loh, aku skill skill tekan duwe kabeh. Waduh ya kocok. Maksudnya iki ketokne kabisanmu Ah, ngono. misalnya apa? Nyanyi. Hari apa no lah aku mau takoki sapa iso? Lagu-lagu sing bocah cilik ya iso bapak-bapak sing sepuh ya kersa. Oh ngono. Yo Sing menyeluruh. lah paling gak. Anu turun wekku gede no, Mas. Nah, suarane. Oh iya, suaraku. Sing gede ra iso. Minta nadanya dikit. Kudune iki lagu-lagu mergo Mas Komen iki suaranya luar biasa. Supaya anak-anak juga tahu, Nah, ibu-ibu juga ibu juga tahu, bapak-bapak sing sepuh nggih kan. betul sekali yang mengena. Sambilan balonku ada 5 rupa-rupa hijauku gelapu merah muda dan biru meletus balon hijau aduh. Terima kasih. Jadi Bedose ora penak toh nek. Rumah Irama yo ngono lho. Lah tapi lagu niki mang iki baru kadani main. Versi dangdut Rumah Irama tadi halus meletus balon hijau aduh. Iya. Malah geremeng. Ora mosok ya Roma Irama to lah tapi sing bapak-bapak bocah cilik kan yo ora ngerti. Apa bisa mek? Bisa. Lagune kanggo balon kuadani mah. Heeh. Mosok mek. Oke. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau, hatiku sangat gatal. Balonku kini tinggal 4. Semua. Padahal harus tidak oleh bedose kok yang lebih. Nek ra lengkap, lek awake dhewe kan nonton bapak-bapak ya kok. Nah, paling gak ini kesenian budaya budaya Indonesia Itu beda, pop juga. Nah, ini campur sarian. balon kuadari mah dadi langgam. Kok ya iso Mas? Saged. Balon kuadari mah iki Heeh. piye kuwi Mas? Bapak-bapak ya kok ngetepi kula mawon nggih. Nggih. Balon kuadari mah merah muda dan biru
Kita panggilkan. Lho panggilke yo kowe no, Mek. Kok iso aku Lah lho ya apik kowe awakmu. MC kan kulino, campur sari. Yuk hadirin yang berbahagia, selamat malam Sugeng Dalu bersama Campur Sarinya Indonesia. Kali ini banyak kok Sing semangat kok, Bro. lah kudune Musik piye? dulu aku wis nanti kok. Kudune piye nek semangat? Yo. Kayak orkestra. Piye carane? Yo, kita panggilkan sama-sama. Kita bro. Baik, tentunya istimewa malam hari ini kepada semuanya. Kita panggilkan cantiknya Indonesia tuh. Salam rindu tak akan layu. Salam sayang tak akan hilang. Kita sambut sama-sama. Ada siapa dia kalau bukan Nika sebagai musik. Kuat dalima wong manis. Buat siap ya? Bersama hadirnya Jeng Kelangan. Sepote ya, Mari siap ini. Pun siap. Nah, sudah. Yuk kita pakai sama-sama ada Nikan Lendre. Sugeng Dalu Gimana sekolah Kediri apa sekolah Jakarta? Kula saking Jakarta. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bapak Sugeng Jakarta. Alhamdulillah pangestune sehat Bapak. Wah bisa salaman karo undang. Halo semuanya. Iya. Wong kena ayu terkenal gitu ya. Wis iya. Aku teko saudarane tukang diesel. Kowe mau teko ya? Lu tunggu ini sing nakoki wong aku siji. Tapi kan ya padha-padha disoraki to, Pak. Selamat malam Sugeng Dalu Niken. Wah. Dasare yo nek karo aku iki cocok modele ya, Mek. Cocok, modele kayak- iki salindri iki salindro. Oh. Kita itu kalau seumpama kita seumuran itu kita itu jodoh loh. Aku jodoh. Wah, iya pancen bener aku jodohmu kok, Dek. Dene jenenge iya. Mau dadi tenan omahku tak ledakno. Lah kok mau meledak Ya nek? ikhlas. Mbak Niken, sapa-sapa dulu kagum tamu undangan dan juga warga masyarakat sini luar biasa yang dinanti-nanti Mbak Niken. Iya, saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Sugeng Dalu and good night buat semuanya. Kagem para rawuh sedayanipun, khususnya juga buat Bapak Cahyo. tamu VVIP. Betul. Siapa saja? Tadi beliaunya penjenenganipun Pak Cahyo Harjo Prakoso kalian Bapak BHS Mbak Sumun dan juga Bisa sampun Kundur. Nggih, amargi benjing Kasih wonten kewajiban ngantor. Nah, nggih didoakan saja menawi Cahyo mungkin mirsani datang live streaming ya. betul Mbak Niken. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan sehat Amin. panjang umurnya. Dan juga buat semuanya yang hadir di sini ataupun yang melihat live streaming, saya doakan semoga sehat selalu, panjang umur. Amin. Semoga rezekinya banyak. Amin. Moga-moga lah enak acara iso nanggap nikan salindri karo selendro. Amin. Sampai dari sini agak Mbak Niken nggih. Mesti aku mau aku ditanggap mana mesti aku gak iso oleh nggak tanpa kamu. Aku lho padha aku nek gak karo Niken yo ora iso. Apa kita gacok kenal muke kok. Ujak bro. Jane ndi kok tak ngangkat dhewe Pak Sepur. Jare
jare kowe tukang diesel kok. Ya kenalan dhewe karo Niken mosok kowe ya seneng. Iki Mbak Niken. Selamat malam. Mas Lendro. Dalam Mbak Niken. Iya, malam hari ini sangat luar biasa sekali. Warga masyarakat Surabaya ini sangat antusias sekali. Saya suka sekali karena masyarakat di sini itu sangat exciting sekali. Kekompakannya luar biasa. Kekompakannya luar biasa. Dan juga dari- Tepuk tangan buat semuanya. Ini kilo ngomong ki nonton Rene ki lek ora nonton Sampai yang orang nonton sampai orang mungkin teko kene. Iki nek ora Pak Cahyo, wong kene kok nganggap ora mungkin ora mau pakai depan barang iki. Dalangnya nganti 10 ya Mas. Dalang iki 10, Mas. Dalangnya 10. Iki baik wis gak dalang diaturi dalang iki. Cara nanggap wis 200 juta iki. Tak komen, Oke, iki tak komen. Dalam. Pancene sing bener omongan sari ini. Lanjut dulu. Pas ini sing ditangkapi sari ini. Lanjut. Buat tangannya dalam 10 sing kaya apa to? Niki. Nek rene iki gak hanya sedino. Boten enak. Tapi setelah hari ini insya Allah wayang di Surabaya sekitarnya penonton membludak. Amin. Amin. cocok. Sing anggap sapa? Pak Irfan Mas. Dia kasih satu-satu ya. Pak Irfan iki sing bibit ngono kok. Ya, ini semua masyarakat di sini hadir itu karena ingin menyaksikan bagaimana sih 10 dalang itu cara ngaturnya itu bagaimana, karena kan kalau 1 dalang 2 dalang itu sudah lumrah toh Pak. Makanya ini diadakan 10 dalang itu orang-orang itu pada apa Bingung. ini? Waktunya yang tidak terkejar ya. Maksudnya wong iki penasaran ngono lho kok iso 10 dalang. Lah mergo iki kok nek suwi-suwi kok dalange nek nguyuh-nguyuh bingung iki kok dadi digoleki 10. Lho nek iki sih mesti bingung. Apa meneh enek bintang tamune. Oh kembarane Mbak Niken. Iya. Oh dadi Mbak Niken itu kembar tiba Mas. Ngapusi. Piye? Aku munggah mau dhewe. Yuk kebone Mbak Niken. Ya sabar. Apa bener Dek Niken kowe gawa kebo? Kok kebo toh? Ini lalu si Brahmani berarti sapi toh. Oh sapi. Iki malah rapena lho sapi piye. Tapi kembarane kan gak apa-apa to Mas Komeng. Iki kembarane Mbak Niken. Cara iki Mbak Niken sing ben hari ini kae. Iki kono zaman kletekanku yang ngono kuwi. Kok kuwi? Iya. Kita kok malah apik sok ben iki. Gak apa-apa tak pangani dhewe. Iki bintang tamune iki lho Rek. Loro gane iki men. Barang lho. Penonton nunggu suaranya Mbak Niken. Nah, Mari ngono sing interaksi sak jalan munggah. Nah, biasanya kita lagu apa, Bu? Nggih, niki kula tak nembang riyen nggih Pak. Oke. Mungkin ada permintaan lagu apa? Permintaannya apa? Ini kita kasih hot apa? Langsung hot apa aus dulu? Hah? Oh, sing panas-panas. Apa? Lagune apa? Lho, lagune itu mania. Kok tak sepene sih. Duh, apa kok bejibok iki? Oke. Lagu sing bernuansa nggih musik. Spesial nanti tangannya ambekkan nggih Bu nggih. Biar kelihatan kompak Surabaya luar biasa. Nah, iki dikai sing Coba dulu nadanya, coba dulu. D. biar di program dulu Mas Komet. Iya. Di program. Oke. Ini kita menyanyikan lagu yang semuanya juga bisa menyanyi. Oh. Loh Pak, cek loh Pak. Cek nada cek loh Pak. Oh, Cek nada dulu Mas. Ral. Masih di program KB. Oke, iki. Oh. Jangan dibuat Pak itu. Foto lho, Pak. Oh, gitu. Oh, di putih ya? Iya. Oh, gitu. oke. Apa? Sambon. Yang pause itu. Sudah. Sudah, Pak. segitu saja. Oke, luar biasa. Isiku bayang-bayang, isiku Luar biasa tepuk tangannya, Bu. Surabaya. Kompak sekali. Tolong, ayo. Minta keamanan untuk meneruskan yang sebelah.
hiburan untuk rakyat. Wong kali dulu orang saya bayar wae kok ya. Monggo kita nikmati bareng-bareng malam hari ini. Kita tonton dengan baik. Di samping jenengan itu ada anak-anak jenengan. Di samping dekat itu ada ibu-ibu Dan juga ada saya jajaran tim keamanan juga banyak sekali loh Mas Yomi. Oke, sekali lagi bisa dilanjut. Kalau belum tentu setahun ada hiburan seperti ini loh ya. Awas. Udah yuk kita Lanjut ya Bu Ge. Oke, sebenarnya emang kondusif ya. Apakah sudah puas semuanya? Apakah masih mau lanjut lagi? Apakah kalian hari ini happy? Lek pengen lanjut tak golekne kembarannya Mbak Nikan, guys. Yo, tepuk tangannya. Apa ya? Kita panggilkan debutnya Jeng Lawayo Mede. Jeng kicau-kicau mania. Yo, kita panggilkan debutnya Mbak Lose Brahman Salindri. Iki foto kembarannya, Met. Oh ini punya marga. Oke, yo marga ya Mbak Nikan, nggih. Iya. Iki dadi kembarannya iki. Anu sepotnya jedor. Oh, segar. Iya. Indonesia dia. Jedor. Jujur. Oh ngelek ra jedor ora gelem. Ora gelem niku. Yo, ada Lose Brahman. Jujuran kok. Ya tunduk karo daerah Ponorogo kudune reokan. Mata Iya bantengan semua. Yo. Jelek. Ngono lho kuwi ki apik lho mengko ngene. Ora. Enggak itu bantengan Malang. Bantengan Malang. Itu yang gini-gini itu loh yang kayak Ica Calo itu. Ya. Yang berarti kan Bilangnya bareng. Gini-gini. Kamu tuh kalau habis duduk itu berdiri kamu gini-gini. Ya, siap. Nah, coba. Ya coba. Yo. Contoh nih, bandingkan. Dan orang ngomong kuwi kok. Ngene-ngene, tangannya gini. Ngono lho. Iya. Yo, deloke piala dunia iki. Iya, wis tua ora ngerti. Dan Yo. makanya jengke energi. Putri Solo. Oh, Solo. Kalau Mbak Niken kan gadis kekinian. Ah. Nah, ini kan gadis masa lampau. Putri Solo. Nah ini gadis kekinian. Keparanya. Ayo, tok. Oh, gandong. Jadi Mbak Lucy dengan adek bangkul tahu tek ya Mbak. Saya tahu bunga Jadi kalau dinoprakan kan lho Mas Gabung. Aku ini ben kena aurane Mbak Niken Salindri. Oh iya, Nah, ini Niken Salindri sik cilik gane tak bilang, tak ini ya. Dicekek kadang ngomong kuwi entek nang bisa bebek aku entek karek ampase. Lah, kowe nek pengen kondang kene mik kene met dicecep met. Mau gantel. iya, sifat-sifat Ya ala wong tua tanduk neraka. neraka ini. Kene ae ya. Kene aku sekarang.
keraton. Keraton tinggi. Keraton guyangan. Gak ngono kowe kok. Tapi Wong iki aja nesu, sampean iki dadi sampeyan yo sia-sia. ora rasa. Biyen aku iki kok apa jenengmu ayu dhewe bareng ketekan anakku nikah nomor aku mbok sia-sia. Ora tak sia-sia yo. Mbak iki kok Mbak Lucy ayu yo, Mek yo. Wah, dirung ora. Mau rasan-rasan karo aku. Apa? Gede. Loh tapi kan paling gak iki sesuk iki jenengan iki senam utawa apa ki jenenge olahraga, fitness lari pagi. Kaya bojone kowe iki lari pagi jenengan paling ndak iki sesuk kuwi 1 kilo, PP dadi 2 kilo. Bojomu kae lari pagi. Wah, ora terima 1 kilo 2 kilo. Piro? Kayak 3 dino 2 kilo ya. Aku ki tak omongi. Nyako. Kene arep pinanggih. Heeh. Bapak anggota dewan. Oh, iya. Pak Cahyo, Pak Mora, Pak Cahyo, sing kanggo dalem Pak Irfan, Pak Irfan. Aku wis persiapan senam aerobik nduk. Sing ben sejajar tempe karo Mbak Niken ki ora jedeke teman-teman. Oh, ben kurus. Aku kapan kaya aku apa? Eri yo industri dhuwur. Nah, malam hari ini spesial tentunya. Paling tidak sebelum nyanyi jenengan nanti ditunggu-tunggu duetnya bersama Niken Mbak Lucy apa ya? Mereka menunggu suaranya Mbak Niken. Ya termasuk sampean ki Mbak Niken wis nyanyi. Lagune mah negara api ya Cek ya. Nangin. Nangin. Lah aku ya nyanyi sesuk ngene iki. Apa? Lexus. Bisa bola bisa nangis. Bayang jenengan ki ganti jenengan. Duet karo Mbak Niken. Nah, Ah. wes itu namanya bintang tamu bisa Kayak kan sing nang karo nang kote karo aku. Kok ngene karo Niken. Lah iki karo Mbak Bulu Niken kok. Oh iya, kita menyanyikan lagu sesuai dengan kriteria kita masing-masing. Kita masih muda, jadi kita menyanyikan lagu yang orang-orang bisa. Contohnya lagu zaman sekarang atau anak-anak muda. Ini wis tua-tua ya lagu-lagu Berarti apa ya jadi sih? Siksa kubur. gak apa-apa gak apa-apa Mek. Siksa kubur. Ini mah bingung. Iya, ya sing duet sing kepenak. Ayo kita menyanyikan dulu. Apa? Jadi nanti toh ini Ya. semua dari sini sampai ke sana nih grupku. Ya. Grupmu nanti nyanyi, oke? Ya, iki dah. Piye? Kono. Grup iki sampai tekan kono ke grupku, ke grup Yang ngelok mataku lho iki. Ya sampean gak mau biyen aku kok gur SY SR. Apa itu? Apa kuwi? Sing sayo, sing rukun. Loh, anten arep dhewe ning kene iki kan yo. Ya selamat salah. Bas, Semangat ya. Mikir dulu. Mikir dulu. Ombak tengger. Ngaleh kowe. Nada. Kita harus serasi ya. Ya lagune iki. Nadanya Wes. C. Hei, iku bagaimana nih kan kowe ning kono dibacok ki kok. Ya Bu, jenengan bagaimana nih kan nggih? Awake dhewe kok kira gombong suara aku sebab sik suarane piye meh? Apa sih ngomong? D ya. Ya. D. Aku jelas bohong kali. Kowe marahi sing ora-ora. Ini namanya pasangan serasi. Digodo ayo kowe Iya. aku. Mbak Niken mau nyanyake bojone ngono kuwi mrayu to aku yo nyanyake ngono kuwi lho terus digendang. Ya. Terus dipaku iki dong. Ya. Ya padha to, Mas. Ya kuat to. Hei, Mas, hei. Apa sih iki? Paling lagunya yo elit. Wong ini. Hei, ayo. Andai kau tahu masih Lagunya lawas. Nggak suka. ya sakit pilihan toh. Iki malah nyedaki aku mati. Andai ku tahu kapan
tiba aja bulan. Orang kuwi salah paham. Sayang sayang pipis lagu. Aku awak. Ojo, lagu iki rayu sing penak ngono lho. Sing penak. Yo, andai kau tahu. Ayo. Aku mencintaimu. Di dalam hatiku. Indah nama bismillah. Go. Ayo. Aku tak. Ayo digendong. Digendong, digendong. Ayo Mek, gendong Mek. Iya. Kurang mesra itu. Apa ki? Digendong ini lho Mek. Kowe yang ngrasakno, ngrasakno piye? Bekawi-awi. Gak suka aku. Oh, ini sing penak ngene. Aku kok kuat gendong ngene. Duet lagu. Lagu apa? Cek. Apa iki kok? Andai kau tahu. Nah, diam. Rumah jangan berbicara rumah. Kamu juga diam. Saya goblok dadak. Ora. Lah kira ngoro belas. Lah kowe pengen isih bangkut duet tapi. Seketika saya rumah bisi. Goblok. Aku pasanganku agresif. Agresif apa mbak ini kan ayu di dhuwur sing ana kok budal kaya toro. Ora sampe kowe dia. Ora apa-apa ya Dek, sing penting kan kuat gendong jajan tadi kan sini pelan coba lho kene. Kowe kuat bojo. Aku lho gur acting kok kira nek mau gendong kuwi aku. Kuat ya. Sopo ngomong? Bojomu ini kayak sang kontrol ya Dek ya. Iya. Wis ireng bula kayak apa? Ayo kayak kamu. Timbangane bojomu budal ora sampe kata kaya munyok. Kayak bojomu ning ndang disedane tangga-tangga udah mati. Nenek aku kayak nyungsung. Ora terima. Iki kudu punya. Apa? Iki kudu. Kedua kowe piye? Kowe duwe bojo iki anakmu malah dadi manusia kerja. Kaya tuyul. Ora apa-apa malah Ada apa? Wis ireng untel, wireng teng kayak tak soleh. Ya ora apa-apa. Kamu ireng, yang sangat ireng. Iki bojomu ireng. Nek aku sangat putih, dia ireng. Anakku seperti ular meleng. Ireng. Anakmu kayak zebra. Kono sumpah ora apa-apa. Kapan? Kowe celek malah nesu. Kowe nantang ye. Padune rasa nyanyi ngomong. Duet duet opo? Lagu-lagu sing kekinian. Kok kini Iya. kasunyatan. Ora iso kowe. Kasunyatan kok sing piye? Ayo nyentak nyanyi. Yo, duet nyanyi aku. Kowe kok berarti gendang kowe nyanyi lho ya, sing kekinian lho ya. Wis tak ya. Gak penak kan. Kowe nek irunge mekrok ya toh. Makrok silae belah, kaya belah. Silae kaya lampu iki lho, telah kowe. Ora apa-apa bojomu ning malah ndak sugih lho, raine kaya babi ngepet. Celeng. Itu sih yang merendahkan bojo. Kowe wetenge kaya Hati turung lilo, kowe nyadeng liya. cuma suarane bojomu iso nyuara, paling iso nyuara pet. Kata-kata kuwi jane sing nyuara kowe. Ayo. Ayo Mas, ayo. Ora gampang nampa. Bisa. Ya segitu Mas. Ya kuwi tok. Ora iki sih. Jangan kalah dengan si coro-coro dua ya. Ya kan mereka sudah tua. Oh gak seneng kae sing kuat nang iki iki rejek nom iki.
Iki sing tuwa, nek iki jek kemampu iki urung tuwa nemen-nemen. Ya, kamu itu suamiku, ayo dan nyanyi kamu. sayang, dia itu nanti yang di sini makan apa? Kamu di sini ilfil. Nah, kecewa dah. Apaan sih lo? Kalau dipencet kono lho. Langsung baik kan ini. Bersama cantiknya Indonesia dan juga ada dagelan stuntingnya Indonesia Pro. Slendro. Ini panitia juga sudah menyediakan door prize untuk para penonton semuanya. Oke. Mulai dari itu, Jangan pulang dulu. jangan pulang dulu, kita buktikan dulu. Mbak Niken masih bersama kita semalam suntuk. Oke. Untuk semalam ini. Iya, sopo sing sabar bakal subur untuk rezeki, mulai gawa TV, gawa dispenser dan lain-lain. Betul. Kita spesial malam hari ini kita sedekahkan dasi dagelan ya. Iya, benar. Ini lo kena kompor, ya Kono ya. Jadi gini, pada malam hari ini Mbak Niken boleh ngasih pertanyaan, Pak Dalam juga boleh Oh, ngasih ini dalam pertanyaan. bentuk pertanyaan. Oke, Mas sebentar. Somet juga. Supaya tertib, untuk hadiah pertama apa dulu mas? Nanti kita Apa dulu? Magicom. Magicom. Komet, Apa? komet, komet. Apa Oh, itu? yang biasanya yang terkecil dulu. Yang Oke. Sampai ya Agak ke depan tidak apa-apa Mas Komen biar nanti pertanyaan Mbak Niken. Oke mas Bro. Mau yang mana dulu? Ya, Mama di sini. Oh dulu iya, yang ini dulu Ge. Ya, ayo, Pertanyaan siapa? ini dulu. Pertanyaannya diperhatikan dari Mbak Niken. Nah, ini yang saya pegang. Aku kasih yang orang lisan kata-katain. Oke, ya sudah. Satu pertanyaan dari saya yang bisa jawab langsung dapat hadiah Magicom. Magicom tanpa